barang ra tekan kok. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Jan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni lho labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngopo iki kamu? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Baladewa menungsa ra tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadan namung sedungo jembaring bathuk. Nadan namung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa mlabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Lima Sada. Sik. Halo. Kok dadi batangku? Kok sing mati urung? Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Kamu muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kadedan. Nanti wong nek kadedan. Omonganmu narik. Nggih mboten. Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Lima Sada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Lima Sada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu. Sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamainge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Nggih. Garis ngandhapi. Garis bawah ini basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Lima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sunan Prabu Ndarawati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Lima Sada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye kok meneng wae?
Iki karo ratu kok njrobe kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep nglarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limbasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembek kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran sukertaning bawana iblis lan ati Bagong. Bagong. Kono terus rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu oleh ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sundrawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe kaya ngono kuwi. Cajire ora. Oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngono nek kok gelut kowe ya, Tru? Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora karo kowe mau kene dhewe muni yen kok kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Minang Jimat Limbasada. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndrawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndrawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimane Baladewa, kowe kudu nampa pahukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iki. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Minang Jimat Limbasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndrawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndrawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrawili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggo apa?
Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa, mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten, mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Praga duwe wates kok sabaraning manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Oh, telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mengadeg kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyauya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho, lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gablek-gablakan apa ngono tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Nek ana panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene sing mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan gong. Arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu seneng ngegrab minggat ngono. Kok digawe dhewe kon ngegrab.
Kowe iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nang ndi? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngurungke le Mbah Kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar iki mung ketibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, jebol kayu bulan, utung entuk lintang, tangan kelakone jepak wurunge. Bang. Bang. Le, sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Winginane ana wong nglirik bapak wis dipecah ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negarane, sabar kok ndak kliwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Jan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Darawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Apa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang kowe. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong senyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho wani karo Baladewa sing tak wedeni omamu ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye mau? Piye le mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Belum. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bathangku? Apa sing mati Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek kangge nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti wong neter kadedean. Omonganku iki Nendi papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Jawa gretek negara legane ati kowe. Yo!
Kok bali rene to, Kang? Ame aku si Baladewa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhek bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik. Ngono lho caci cilik lho. Oh, aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Lah terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena apa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Anak Pandhawa ngerti ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Donya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Aku nek aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya soko. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Medrit-medrit tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyun mamen nggih Ndara Werkudara. Uduh minggah. Ndara Werkudara nyun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu mantan. Kula so boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe gramanira
kang mitraning asta aning asta Yai wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kaliyan Petruk Kantong Bolong Sumawana Bagok mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos murup mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasuryan kan Panakawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu Keparanggul mungguing ayuda kewabawanya bentar bawanya bentar kewabawanya mungguing aloka Durantasena iya Petruk iya Bagok enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon mbondo tanganmu kon ngrincung sikilmu ngandel ora Baladewa ki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae hooh mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit ha iya lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antaja ben gelem ngrangket awake dhewe penyakit tenan kae Baladewa piye Kong wis diwangsuli wae nek jane aku kandha karo kowe ya Truk nggih aku ora tekan atiku mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku kowe tau tate ngudang karo aku oh nggih lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Ha iki cah apik iki arep ora do gendro ning apik iki. Nek tak omongane to? Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman Pegebluk. Oh ngono. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Darawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman Pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Pak. Iya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanun maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek ameh kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi
sakepenake dhewe ngunekke sakemene rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi ta? Alake kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caiden. Nah, Semar dunake ngoten niku. Ah kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye, Jajal? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak lani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe urung tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Akae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya, Tru. Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak belani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Kenaming tingil-tingil. Ojo kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge gleleng ndatok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe didaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nambian saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Ayo padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku delok potonganmu ki ora seneng. Kowe soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Lah, Ndarantasena karepean ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku, Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon, Tru. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngambat ambekan. Petro sing ngambat ambekan udu kowe. Walah, Danu. Kowe banci ladan. Ora to irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambat-ambat lho, nggih. Tete prani manganak anong ari cotha. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso masrep ngono ya, Tru? Ah ya Ndarantasena iki ayampu, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, gleleng tenan iki. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Mudara. Ora iri to, ora apa. Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya goreng ya entek.
Iya, unek-unek iki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles dhewe nggih, Den. Yo, ambles sombi. Carane pripun? Ngampet-ambekan terus ngelekar. Ho! Halo. Ding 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 ding. Ah, pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Wih, ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul lah jedul. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho gong. Wah, jan waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendrenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dugulmu. Oh, medun. Iya. Apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbak Cintik Mbak Cilatan. Tru. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Kok njur muja-muja kelak. Elek kok elak. Muja-muja kelek. Pripun, Den? Tru, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota tiang Gatut Kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher saktine ra ing ujaran wang-wang. Oh, Ndara Gatut Kaca, ya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka, Tru. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura ya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong adimu kenapa ora kandhani? Bagong niku dikandhani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Sewa Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakal rampungi. Yen kowe ora manut aja nglakon dosa, aku mentolo karo kowe. Jaja muntap lirik netap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Oh, malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Merga sampeyan nuruti karo kekarepan Isuh Prabu Pandura. Mboten napa-napa, ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo kanca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara.
Kula mboten ajeng ngantem sirah. Ora. Apa-apa dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo sambanto. Ajeng dinampake ndara. Potol sirahmu. Potol. Ngri sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Wah, ngri mboten saden kula mawon. Petruk, kepruk watu ndasmu kowe. Iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngambet-ambekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe nek tumindak elek ajar dhewe iki. Wanggering iki aku krasa kowe tumindak elek ajar. Magawe lan jeblok wetenge. Ora apa-apa to kok. Aku iki ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis wis. Yo. Ampet-ampekan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem kok. Aku tak mlebu ning awakmu yo kok. Nek sak mlebu ning awakmu aja kudulanan lho. Nek kudulanan awas. Ngono wae yo, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Ndak tak endi? Ah wis mlebu ket mau. Lah sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhoton napase. Kok Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet-ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora, Gres. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok dibleserke. Kapora kowe. Kok tak antir tenan kowe, Gong. Gong iki kok dibleserke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Diudumbulke sing ngisor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jos tenan iki. Grimes po yo. Kok tetes-tetes iki? Nah, setan to. Wanjal maning jajaran tenan. Udane, Truk. Ra. Wong kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung. Jelek. Wah. Lho ora nggo gleleng to. Men jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndara Antarja. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngasuh genti aku. Kaya es teh ku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es teh ku barang dombe. Ayo, amos ora mrata, saya mrata imbang yen padha-padha.
pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi mengko tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Wih lah edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, anu apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, golek Petruk. Hah? Golek Petruk. Petruk ora ono, Petruk mulih. Kowe aja ndeleke Petruk. Kowe ndeleke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Ngundang Jo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong kowe. Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi lah edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul. Wah. Mabur apa oke? Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dereng aku kowe. Dene iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to wadhake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mercicil kowe. Sawangan lekane karo. Hup. Kau Islam mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton nih. Kau ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antasena ngapusi aku iki. Wah, nek ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis hafal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek njengi karo kowe. Wah, diwasar gaya. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndek pira? Ndek pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndek pira? Aku bapak nang sangun selawe kok. Padha, aku yo ndek selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edan iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Yo, aku Antarja sing tuwa. Padha, aku ya iya. Wis ra sida wae. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Gong rasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oke. Kok bali, Gong? Arep ajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora. Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke.
Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung nggo mut-mutan ra ya lumayan. Sas prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Iya. Saiki aku mung kari manut, sampeyan ngejapi aku ya wani. Mergo aku belani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendikane Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong. Do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewo ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narpati Tuwinares wana Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah anuswane jajalan surtane bangun iblis lanat. Wah, Petro kentong bolongso ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa. Petro, Bagong ora bali saka negara Ngamarta, gretel negara Podaki buka. Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petro kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dotok gretel nenggala jeblok wetengmu. Terus aku tak maju lho, kowe bali. Nek bapak takon omong. Nek Petro ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesthene nek aku mudar. Tru ora ngono lho, Tru. Kancaku sapa? Ha isi ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora, Gong. Aku wis tak niati tenan. Rasa ndak tok gondeli, rasa ndak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman kok apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati ayo, amuk iki Petro kantong bolong kanan. Jajalan ate iblis lalet. Iki Petro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu, mboten kula wantun ning kepepet. Wong niku nek kepepet terus nekat. Monggo nekat niku ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunang satu sepi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati
mati salah. Mati. Oh, kang mitraning asta aneng asta. Oh, Yai. Kula nyuwun pangapunten. Liripun ngados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten, Yai. Krana Petrus sampun boten saged dipun ndhakaken, Koko Prabu boten saged dipun lermaken kanapsanipun pekasan ngantos dados daredah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai kendhang kapracundang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten dumados sing lelampahan krana Petruk menika ugi Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos Kakang Semar Wuning lelampahan menika tumuli murina dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya. Mila babakan menika kula nuwun sewu Paduka Kanjeng Koko Prabu nggih kedah saged ngrampungi babakan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundang. Nuwun pamunten Yai. Ngantos kelakduk kula mboten saged mepermubal babaling karepson satemah kados mekaten laman kedah sinandhang. Menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon. Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka Indrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagahi kesagan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada supados anambak rengkaning raja. Pusaka kula beto wangsul dhateng Negari Indrawati, mangke menawi Negari Indrawati sampun ketingal padhang. Pusaka tumuli kula kunduraken, tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk kantong bolong Yai Prabu Ngamarta. Manggat Kurda Surma Pangga wagut Katinyoma wukyat ira wangmang. Oh, menika saestu Koko Prabu. Kula nuwun sewu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi itu mekaten kula namung ndederek Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi. Nanging menawi mangke Negari Indrawati sampun ketingal padhang, kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, nendi? Wonten Negari Indrawati. Gosik, lha aku tok tinggal ning Amarta iki. Koko Prabu minangka tanggelan, mangke menawi Negari Indrawati sampun ketingal padhang, tumuli kula wangsul dhateng Negari Ngamarta nganti Koko Prabu kundul. Oh ngono. Inggih, tenan. Inggih saestu. Ya to yen pancen kaya ngono pun Kakang kari manut. Kyai pusaka tumuli kaparingaken, kula nyuwun pamit Koko Prabu. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Koko Prabu. Trisang kapirang murinangkul
Nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Setyaki wonten timbalan lah kok ora kaya adat sabene mbarampun Kakang Prapta negara Ngamarta mongko adat nupiya ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa lah kok dadi Ki Ayu Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe prapun Kakang Prapta ning negara Ngamarta kok Prabu nggih wonten menapa sik aku tak takon apa ana sing keri lho ing ketinggal menapa Prabu Puseta lagi wae kelakon Nyai Prabu Ndrawati ki nggawa pustaka Jamus Limasada mboyong pusaka Ngamarta kinarya tumbal wadaling negara Ndrawati lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh-meneh Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang Setyaki wonten jam candhak saiki nggih paripun ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar tegesipun wis kowe ora usah dadak melu rembugan Yayaji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur sapaduka Yai Samyaji Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas wira jagat dewa bathara jagat pangestu ngono ya to Kakang Semar nadyan tak silakana tanpa guna yen pancen kabeh pasrahke marang Ratu Ndrawati kliyan aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Limasada apa dene anakmu Petruk nggih syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Limasada sing wigati Petruk isih urip syukur mangayu bagya nek Petruk pun mboten nonton utawa wis dadi kuwanda mangbekta mriki kuwandane kula ruktine sak tatane panembahe Petruk Arjuna kula wonten paring adhawu aja silak marang dawuh Kakang Semar ayo budal dina iki Yayi monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu lang-lang yang dia mangung kong kaya letek semungah temen aku Sinuwun Ndrawati tak pasrahi pustaka karo goleki Petruk Ndara Janaka ya semono uga ndak dikira ora nyambut gawe den kula awat-awati Ndara Hanggro sesumbar
Dupumi kuncing kumaludha kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Pati wonten dawuh nganti tak liwangi budal saka negara ngawu langit pepundhenmu aku Prabu Dewaningrat mong kepengin nyusul karo Bapa Begawan Dewa Kahana nggone nalika semana kepengin nglulusake penjangkaku lenggah dampar negara Ngamarta jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta. Lah kok dadi nganti meh tetaunan nggone jengkar saka negara ing ngawu langit. Durung ana kabar kawusanane. Persasat kaya kontene Srimeng Palwa gabus kumambang ing Sula Kresna. Nek ora tak susul ning tanah Jawa, mengko mundhak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana mati. Nggih sini. Bapa Penemban, anak Prabu Dewaningrat, lah kok malah sumusul ana ing tanah Jawa. Inggih. Krana sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anggen kula kepengin ngasta bawat peperintahan negari Ngamarta. Kelakon nggih. Lho. Dasaripun menapa Bapak paring dawuh mekaten? Sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Klima Sada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana memba nata Ndarawati. Saiki ning tanganing Begawan Dewa Kahana nggih Dewaningrat. Wah, dalah karepe iki. Peremban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Peremban sampun nglulusaken pamonipun ingkang putra pun Dewaningrat. Ayo, gandeng sira wis tekan tanah Jawa, sisan gawe Pandhawa dirangket. Pandhawa kelangan pusaka iki bebasan wis ora duwe kekuatan apa-apa. Mateni Pandhawa ngel mijet wae ngranti dibacutke. Monggo Penemban kula dherekaken. Ayo, ketapna para wadyabala kabeh nggih. Ngalas kene aku njaluk gethekmu setetes daging setampel Bodar aku. Petro aja nangis kowe kok wedi karo aku iki kowe pangeling karo aku apa piye Mboten pangling wong ya ora tau ketemu. kowe tau tate srawung karo aku pirang-pirang abad kepungkur kok menungso durung mudhun ana ing jagat menungso urung ana ing jana loka sing ana bangsaning jin kowe tau tak kula wenthah kowe lali karo aku Petro Mangke riyen lho sapa ya pirang-pirang abad sing ngeling-eling ya piye kowe jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk kowe ditekel Semar ditututi awakmu tumuli dipek anak karo Semar. Astagfirullah. Bapak lo. Iya. Aduh bapak. Ujuk sampean. Iya Petruk. Kok sandangane kok apik-apik. Iya, aku saiki dadi dewa. Wee. Dewa? Iya. Wela. Dewa tukang napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh alah Pak Bon kok ning lene. Iya ning aku dewa. Nggih, waduh. Lah pripun? Aku ngerti kowe sedih. Sedih kula napa nek pancen kula sampeyan dewa? Kowe kena nenggala kuntal neng kene.
Pustaka Jamus Klimasada ilang ya ora? Nggih. Lambe atimu aku ngerti. Ati kula kepengin pripun? Kowe kepengin nemokke Pustaka Jamus Klimasada. Tumuli bali ning ngarepe bapakmu Semar. Mestine ngoten. Petro, Nun. tengah alas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Terus Kowe nyemplunga sendang aja wujud Petruk, ngene ora wujud Petruk kowe bakal tak wenehi dalan ketemu karo bapakmu meneh Petruk. Dadi ki wong bagus apa piye? Dadi kok wong tuwek kaya ngono. dadi wong bagus meneh sing kepencut malah masalah. Wis ngene iki wae Rama. Ya, kowe nganggo jeneng sakarepmu. Aja lunga-lunga saka kene dhewe neh ana ratu teka. Sinten? Kowe apal karo ratu mau. Tulungono Petruk tak nehi kekuatanku kowe bisa digdaya Panakawan. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Wah. Minggir. Nggih. Ora usah sok nglonjor sikile pingsange kok dhisik-dhisik. Iki si Danar mampir warung ora? Lho, mampir warung apa wong golek jago kok mampir warung? Kowe lah, niki wis wilangan 1 tambah 1. Sama dengan kalih alias ngelih. Ngelih sakaremu mudar sakaremu. Juragan kok kaya ngene. Ndi sing arep dinut. Panakawan menengo aku tak ndangu karo wong sing ning tengah alas iki. Koko Prabu. Pados jago kok wonten tengahing kono kok sik to. Iki sapa iki? Ana wujuding piyai sepuh ngadeg ning tengah alas dhewe. Kowe sapa? Menawi panjenengan ndangu ngayan kula. Kula pun Demang Pengeluaran. Lho. Janaka Punten dawuh. jenenge Demang Pengeluaran. Bagongan jenenge Demang Pengeluaran. Wes tekor kuwi. Surana pemasukan babar blas. Demang Pengeluaran dasar kepara saestu sinuwun panjenengan sinten Prabu Kresna? Kowe lha ta. Ngerti karo aku to? Ngertos. Menawi kalian kula tartuntu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Karo aku sing ora ngerti ya, Kang. Mbok menawa sing irunge kaya plentrong bolam. Jenenge mesti garek. Sing matane kaya ceplok andhok. Mesti Bagong. Ngawur lho. Sapa? Bambang. Bambang ora. Pengeluaran wonten dawuh. Kepasang Yogyakarta inginu dinaku prapta ning mapan kene. Tak sawang najan kowe iki wong lumrah nanging sumunar cahyamu inggih. Aku njaluk tulung-tulungono ya. Perkawisipun perkarane mengko gampang ning sing baku aku duwe pusaka. Arane Pustaka Jamus Klimasada digawa karo jenenge Dewa Kahana. Mongko wonge ampuh banget. Nek kowe iso ngrebut pusaka mau, kowe tak paringi bebungah. Mboten, kula nglampahi lelabuhan menika mboten ngantu-antu bebingah. Ning bakal tak paringi cobi bebingahipun menapa. Aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk. Mati ya, Reng, mati wis jelas mati. Mengko nek kowe iso mati Dewa Kahana, bojone Petruk peken. Kabeh peken, omahe Petruk peken. Ya ciker. Ketoke padha-padha ampuhe. Sago ora sagah, lenggah ingkang sekeca sing.
gumujeng menika sinten? Ceniningan. Nyuwun pangapunten. Menapa inggih? Edanane. Kok saged wujud kados mekaten. Lah aku ya ora ngerti, mula aku ora mau kandha kaya ngono mau ning nggogroke atine. Dados menika niku. Iso. Iso kae mau ki. Oh. Iso. Sinten Tandara? Kuping mundi. Iki lho. Kuping karo ndas kok meh padha. Masar. Wah, mosok. Mosok kok mosor. Tenane, tenan. Weh, setan tenan kok. Jebule kan niku. Hei, arep dikandhani kok balik. Sing tak bisiki bokong. Oh, bokong lanang nggo apa? Hei, dalem ngerti ra? Urung. Iki tak kandhani kok malah ngandhani ora. Asline ya tenan kok. Weh, lah kepala didelok ya rek ya. Gugu karepe dhewe. Manus maning cacaranku ing lembut pustaka Jamus Lirmasada sarana alus. Aku ya luwih alus tinimbang kowe dewa kang. Penemban. Kula menika ngantos bingung piye? Majeng perang mundur kawon lajeng nyuwun pambiyantu majeng malih urip ijik urip wae wong lengane isih omongane iki kok kaya omongan sing aku wis hafal senengane mentake omongan wigati iki nek ora kowe tange kelakone ayo aku sapa aku sapa dupak raimu modar kowe Petruk lho kok kowe kena nenggala kok ora apa-apa. Kula ya ora ngerti, Pak. Piye pustaka Jamus Lirmasada diasta sinuwun Kresna. Wis bali, empun. Lah kok kowe tiba saka Dirgantara didamu. Kowe glotro bakul trompet. Wah. Enak omonge ya. Gelut karo sing nyolong pustaka Jamus Lirmasada jenenge Dewa Kahana. Wah. Nandi wonge? Nang kono gleleng pengapak. Minggak trajange dhewe. Sapa weruh aku kok malah guyu terus dinganak-nganakke. Pancen pinter tenan. Lemu golek sandang. Lemu nyewa nendi? Apa dumeh cedhak matahari mall. Kowe mau ngidul rono terus tuku, ha.
Iki sapa? Ha, ora usah dadak takon-takon. Iki sapa? Aku Semar. Kowe pangling karo aku apa piye? Oh. Wah. Oh. Oh. Larak tenan. Nyuwun mangapunten, Kakang. Kula namung kepengin madosaken tedhanipun, Mbak.